kecengengesan. Oh, ini rambung. Pak Suro kuwi kepan
kepanjangan dari apa? Oh, perkumpulan Pak Kempalan Ketoprak Surakarta. Oh, Pak Suro. Kowe dadi pimpinane sapa? Sapa? Weh, Kanjenge Dipa. Kuwi dadi kanjeng to. Orang ngerti kowe. Berarti iki wong jero. Iki wong jero. Oh. Orang ngerti to kowe iki? Bagian Keraton Kidul. Eh? Bagian Keraton Kidul. Heeh. Oh, aku ngerti nek kuwi. Iki. Ah, kuwi kena keturunane Kyai Slamet. Keraton. Ya ora to. Eh. Kae apa jeneng kuwi pimpinan Pak Suro komandane Dipa ki lumayan. Lumayane. Loh. Lah iki nyatane Pak Suro diparingi kesempatan iso gelar ketoprak iso pentas kok ngene iki. Kok kecamatan Jebres eneng. Neng. Kok Banjarsari eneng. Neng. Kok Baluarti eneng. Dadi memang seluruh ya perkumpulannya. Seluruh. Lah iki ra kaya kangen-kangenan wis suwe ra ning ketoprak lah saiki. Kangen-kangenan piye aku ndak meneng buri ya mu diteke wae. Karo kanca-kanca kuwi diteke wae. Lah kok diteke sebab e? Lah kan ya aku urung mudeng to ya. Kan biasane nek kangen-kangenane, "Hei Bambang, ah!" ngono. Lah kuwi ya ora. Bambang iki sapa? Kancaku kan jenenge. Lah iya, aja sok jenenge anak Bambang. Lah ngopo? Heh? Lah ngopo? Heh? Lah ngopo? Ya pokoke aja. Mbok iki diperiksake. Aga. Lah kowe ku kukur kok ada mau kukar kukur mbok diperiksake. Gajah iki manggone ning ndi? Kowe iki ora iki cangkriman apa ngopo? Ya cangkriman, kok tak upahi wis. Kok tak suwunke Pak Agus. Gajah. Pertanyaannya apa? Gajah iki manggone ning ndi? Manggone ning kandange. Eh? Ya ning kandange no. Ora iso. Lah ning ndi? Eh? Ning ndi? Gajahe ning ndi? Aku lali. Dokmu. Eh, apa? Kandane gajah saiki wis bedakane gajah nganggo bahasa Indonesia. Coba bedakane aku apa iso? Alah kowe bedakan kok ngono ora mudeng no. Piye? Kowe sopra? Apa jenenge bedake gajah cilik karo gajah gede? Ya ketok beda lo gajah cilik karo gajah gede. Mesti bedane no le. Bedane bedane piye? Oh, ayo awake kowe. Rodok rene to. Awake mesti gede gajah gede. Heeh. Ya ta? Buntute ya dawa buntut gajah gede. Salah. Ya apa? Kowe carane kepengin ngerti? Ya kepengin ngerti lo. Kepengin ngerti? Apa bedanya gajah gede karo gajah cilik? Ya kepengin lo. Diayaki. Diayaki. Ini. Ah, disaring. Nah. Malah sing cilik-cilik dadi kok. Kepet lagi bedaanmu kaya ngono kuwi. Oh, piye ta kowe? Eh, piye? Piye? Ah, saiki bahasa Indonesia. Apa? Gajah itu hanya di mana? Nah, ya ta. Di sana. Kalian ana? Wi, nek maju-maju ora kena mic. Lah kuwi apa? Itu kelapu gajah itu hanya di mana? Hanya di mana? Eh, mudeng ra kowe. Ya. Ora ngerti no. Ya kan mesti ana kandange to. Alah, gajah itu hanya ning mburi. Kok nang mburi? Anak ranggoha jenenge gajah. Iya. Ya ra. Iya. Ya ra. Tenangesan. Ora tenangesan no. Saya gajah dulu neng di wes tak takon. Eh? Gajah. Dulu iyo neng alas. Wah, pinter neng tekan neng. Apa? Ngabur. Neng juru. Salah. Dan neng di. Ini yang harapan kau punya. Di urak itu kau ngono. Nah, yo pas lagi dulu. Eh? Lah kau kita pura. Orang neng gajah neng di. Nah, yo pas lagi dulu gajah. Ngabur. Wow, alah. Besok musik. Musik kau buat tak tangani no. Alah kena setahun gitar. Anak ini. Ah, kentrung, kentrung. Ini. Bas betot. Ya. Ini. Kena setahun biola to. Eh? Biola to. Ngawur. Ngapa? Iwang tengeng.
Oh, biola aja bener. Ah, biola ini ngene no. Masak ning biola ngene ra jenenge tengeng sirahe. Oh, alah. Ngono ya. Ngerti ta? Lah ya iso musik. Ya iso dong. Pinter dong. Alah. Iki apa? Ya. Benar wong ngerti wong musik iki apa? Oh. Apa kuwi? Apa iki kerangge? Apa iki wong kerangge? Kerangge kira musik kuwi. Kuwi iki ketipung. Ketipung iki ngene. Eh, shh, eh. Iki ketipung tingkat. Dadi ngono. Kowe ngerti ora, eh? Piye? Ya biang gas. Ha. Suara suling iki. Leru. Lah apa? Suara suling pi munine. Mung. Wira suara kempul mung. Wong ora percaya ya. Ora percaya nak. Lagu ni gambang suling pi. Gambang suling kumandang suarane. Wah, terus. Tulat tulit kepenak unine. Nah, terus. Suarane yang ngono kuwi. Ya iya, suarane kan mung, ora tuli-tuli-tuli to. Ha. Ora. Ora ngono. Heeh. Lah kok pinter kowe timbange aku. Mbok kowe iki aja mundar-mundur kowe iki ngunduri padepokan lho. Apa iki genas iki ringkeh lho, iki ringkeh lho, mulai bantuan lho. Kok iso ringkeh? Iya, bantuan saka kebudayaan Gunung Teko. Lah, oh iya kandane arep direhab kok keraton ya. Heeh. Iki jane ape iki digambari apa? Eh? Digambari apa? Iki digambari kowe ngene. Sing ngene kan lho, kaya ning gladak. Ora elek. Lah apa? Lah iku ora pas. Lah piye? Iki nek digawe gambare panitiane ngono iki. Ape? Oh, heeh. Heeh, dadi iki terus kene gambare setengah badan dipo. Heeh, iki sama datang ngono kuwi wis karo kene. Dadi wong ngono kuwi wah wis. Monggo. Monggo. Wah, iki nyenengke banget. Wis sik dipra kowe. Ora. Hah? Usulmu ra apik. Lah kowe karo aku ra kompak no, Kang. Jenenge ra kompak kok ora tau kencan kok kompak rongkon ora tau manggung kok. Ya berarti blangkemen kowe. Eh? Blangkemen. Ora blangkemen. Seniman kuwi butuh wadah. Oh, gitu. Butuh wadah, difasilitasi, terus dikei nggon, ijine gampang. Penak. Ayo mulo kuwi iki matur nuwun ngono lho. Oh, matur nuwun. Iya ta, iya ta. Solo kuwi kumandang suarane. Kota seni. Penak. Ya ta. Wes ora ngono. Iki kempul ya. Eh, piye? Iki bendarane awake dhewe ning di awake dhewe iki ngenteni ning kene ora ndang rawuh-rawuh iki lho. Ora, dhek iki bendarane awake dhewe iki kan senengane kan iwak bajing. Mosok lho dhek ning ngalah iki golek bajing. Oh, iya ta? Iya. Di. Wah, galak iki ndak kecanu. Oh ya tau, apa tau? Anu juragane, bendarane awake dhewe iki ya isih tetep panggah ya. Oh iya panggah lho. Oh ya ta, kene iki ndak mung darane bajing jebule slayer ta. Oh. Iki saking pundi jenengan? Soko dalam kepatian. Oh, darahku soko bidu. Anu kalau mau nitih menapa? Anu mu laku ae. Kok tindak? Wong nrimo ngene iki. Ora kaya kowe titik-titik njaluk gendong. Sampun dangu mboten kepanggih kok sampun ra dilemu. Nggih, kita sajak susune jenengan. Nggih. Sakploke itu garwa ngono kuwi. Ya ta. Anu mbok sok dolan.
kamu beten mari ini menopo-menopo. Dolan ini dolan ini kenceng, dolan ini apa dewe. Lah sih Joman, ini benderanya apa dewe lho. Lah ya dolan-dolan ini gubuknya apa dewe ya nyok. Oh, dia kan dolan. Lah ngopong. Kau batu naruh dari bantuan. Lah piye nang gelan lho. Ya ora perlu awe dhewe iki wis suwita ditompongi wis matur nuwun. Ngono. Ngono. Aku mbiyen mlebune ora dianu kok ora dites kok. Ora dites. Ora dites. Langsung mlebu ngono. Langsung mlebu. Ngono. Dites apa? Tas mata. Ya dites kapu jeritan ngono apa piye carane? Oh, kowe iki berarti dabane ora di ngono kene iki. Sampun pinten mulang. Kapane? Anggenipun nggarep bibi. Ora gegojekan wae. Wah, kopong ngono kuwi. Anu, gandeng kula sampun gedhe. Piye? Kula wonten mriki men sampun dangu. Nggih. Ambo injih kula niku dipun nindakaken anggenipun kula menika pangkat kula. Ya kuwi engko ditaker saka gaweane sampeyan kuwi. Sekawit demang kok. Demang terus wae. Menika merasa dendake kaya niku wis ora patut kaya ngene. Wong iri ngene iki lho. Ora iri menyatane kok. Aku karo kowe mbune sik aku. Nggih to. Tapi kan padha-padha to. Mengko yen ngatonake apa jenenge pegaweane kanthi becik mesti diundhake pangkate. Wih. Iki ngene, gedhe kolot. Mboten ngono wae. Sopo? Namine sinten? Gedhe kolot. Oke, mulo kowe iki jan. Lah kok jenenge timbang jenenge kelantung. Ayo. Ya apa kelantung kan timbang kolot. Ya kolot ora apa-apa. Ide kersanipun. Jadi tak aku ono yang pasir dhuwur nalika semono kuwi rak janjane kepengin golek sisian manut dia sing pasuryane kuwi jebles karo ibuku kemudian salah gampang iya gampang namung golek niku lho patrake kula arek tak tak arek iki ngompo anu padha ngene anu to dados Kanjeng Rama ngutus panjenengan dawuh panjenengan pilih panjenengan menika dipun dawuhi pados sisi. Iya. Iya. Bener mangkono. Nanging krenteke ngatiku panudya ku mau kudu jebles pasuryane kelawan ibuku kemudian isih. Ibu sanggo panjenengan. Gampil. Senadyan to ku ibu paklon nanging katresnane kuwi ngumpuli ibu dhewe. Wah. Mbok golek liyane apa ora meneng to? Ya ora, iki wis permintaan nih. Anu ponakanmu kaya ponakanmu kan ya? Beda. Ponakanku kaya ya beda. Nek ponakanmu kaya nek arti tembang sapa ya ora nyawang apa ora ora disawang apa-apane yo. Kaya wong ora weruh ya. Oh, buta ta awake. Tapi nek ponakanku iki jine ya memang manis. Cuman ya kuwi irunge rada ndangan. Dadi nek udan-udan iki klebon banyu terus. Ampun niku. Oh, iki ngene. Dadi ngene cetane. Aku wis entuk sisi bali. Keporo malah dino iki, aku piayo sikire duber. Piye? Oh iki dienggo ngerem kok. Wong ngerem. Ora dial. Iki kersanipun aku ngeblong ya ora apa-apa. Kersanipun keporo wektu iki aku bakal tumuju ning keputren. Keputren pundi? Keputren Pasir Ulu. Wantun. Yo wani aku wis iki tak toto, tak rantap supaya aku bisa mlebu ning Pak. Neng keputet pas. Loh, Kak. Sampun iki, kowe rasa? Loh, kowe neng keputene ora? Kowe arep aku arep melu karo ngopo? Hah? Arep melu. Dereke jenengan lho, dereke jenengan. Iku ora sah. Ora sah kowe. Heh. Pinter aku maling iki. Heh, pinter aku. Kowe karo iki maling iki pinter aku. Loh, menika badhe maling ta? Aku bakal ketemu karo putra Wuragile. Prabu Kondodo, Adipati Kondodo. Oh, alah. Cipta rasa alas sing kaya iki wis wis kerak atuh kowe tuwa mergane tuwa iki ngene apa lho nek iki lho lho kowe sak lerno ora tak keparengake nderek sebab mengko iki wayah bengi mengko yen nganti ana prajurit sing tunggu kemit mengko dak konangan lho kowe tak ngerti sarung sarung perlune lho tinggu ndelekno
Lah tak anggo topeng, mengki ra ora ngerti kula, ning rak mau ngerti untuk kula. Sora. Nggih, ha? Penura, jane usulmu apik. Ning kowe apik ra samsu. Ya, ya wis. Kula mboten pareng dhek, ora tak kepar kae dhek. Oh, ngaten. Tapi ana kene. Nggih. Wis, aku budal ya. Rono. Kowe Rono? Aku Rene. Ya.